Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah, Bapak-bapak, Ibu-ibu, saudara kaum muslimin jamaah pengaosan Ahad Injang ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, wonten kesempatan injang menika kula panjenengan sedaya saged makembal lelenggahan wonten ing majelis ingkang sae menika. Mila wonten kesempatan injang menika lajengaken punapa ingkang sampun kita aturaken wonten pepanggihan kula rumiyin. Menawi kala rumiyin sampun kita aturaken salah setunggalipun prastawa wonten ing dinten kiamat inggih menika hari berbangkit. Mila wonten kesempatan enjang menika kita lajengaken dumateng tahapan salajengipun inggih menika kados pundi mahsyar lan haud. Bapak-bapak, Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, ngingingi masalah mahsyar inggih menika setunggalipun panggenan ingkang kados pundi sedanten menungso sak sampunipun dipun bangkitaken saking alam kubur, kados pundi piyambakipun badhe dipun tempalaken wonten setunggalipun panggenan ingkang menika kawastanan mahsyar. Lan ngingingi mahsyar menika para ulama menika wonten setunggalipun perbedaan pendapat menapa mahsyar menika mangkih bumi ingkang enggal utawi bumi ingkang wonten sakmenika ananging sampun dipun ubah kalian Allah Subhanahu wa taala. Menika perbedaan antawisipun para ulama. Wonten ingkang ngendikaaken bilih mahsyar menika mangkih bumi enggal. Lajeng wonten ingkang kagungan pendapat bilih mahsyar menika mangkih bumi ingkang sak menika ananging sampun dipun ubah kalian Allah Subhanahu wa taala. Sedanten kala kanthi dasar inggih menika surat Ibrahim ayat 58. Wonten mriku dipun sebataken yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawati wa barazu lillahil wahidil qahhar. Jadi pada suatu hari ketika bumi diganti dengan bumi yang lain. Dan demikian pula langit. Dan mereka semuanya di padang mahsyar berkumpul menghadap kehadirat Allah, Zat yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Dados saking ayat menika mangkih muncul kalih pendapat kala wonten ing kalanganipun para ulama ngingingi padang mahsyar kala wau. Ingkang sepindah ingkang kagungan pendapat bilih padang mahsyar kala wau bumi sanes mangke. Piyambakipun mahami kanthi ayat menika yauma tubaddalul ardu ghairal ardi. Tetapi kalau semanten bumi menika dipun gantos kanthi bumi ingkang sanes.
Menika kelompok pertama saking para ulama. Lajeng kelompok ingkang kaping kalih pendapat sanesipun ingkang ngendikaaken bilih padang mahsyar menika bumi ingkang wonten sak menika ananging sampun dipun owahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Dados bentukipun boten kados ingkang wonten sak menika. Lan pendapat ingkang nomor kalih menika ingkang kalangkung kiyat kanthi dasar dalil-dalil sanesipun. Kados pundi wonten ing dinten kiamat sakmangke kados dipun sebataken wonten ing surat Al-Insyiqaq ayat 3 wa idal ardu muddat. Dan apabila bumi diratakan. Dados bumi ingkang wonten sak menika wonten ing dinten kiamat sakmangke badhe dipun rataaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Bumi ingkang langkung inggil gunung bukit menika mangke rata. Kula panjenengan semangertosi kados pundi rikala kiamat kedadosan menika. Kados pundi gunung-gunung menika mangke dipun hambur-hamburaken. Sehingga kados pundi mengke lembah-lembah cekungan menika mangke dipun isi saking gunung-gunung ingkang runtuh menika. Bukit-bukit ingkang runtuh menika. Rikala semanten kados pundi laut menika toyanipun dipun suntak. Menika dahsyatipun dinten kiamat sakmangke. Lajeng kanthi dasar ayat sanesipun ugi ingkang ngendikaaken kados wonten ing surat Az-Zalzalah ayat nomor sekawan. Wonten mriku dipun sebataken yauma idzin tuhaddisu ahbaroha. Pada hari itu bumi menceritakan beritanya. Berarti kan bumi ingkang kula panjenengan sedaya sak menika panggeni menika mangke wonten ing dinten kiamat kados pundi piyambakipun badhe nyeritakaken beritanipun si fulan dulu di atas saya melakukan ini. Berarti kan bumi ingkang sak menika wonten menika. Namung kalau wau bentukipun menika sampun malih. Kados pundi mahsyar menika panggenan ingkang rata ingkang boten wonten gundukanipun, boten wonten cekunganipun. Sehingga sedanten tiyang ingkang kempal menika boten saged ndelik. Amargi boten wonten ingkang langkung inggil menawi wonten gundukanipun saged kangge ndelik, menawi wonten cekunganipun saged ugi kangge ndelik. Kados pundi rikala semanten keadaanipun menika ndadosaken tiyang menika sedanten ketingal. Amargi rata kala wau. Lan kados pundi bumi kala badhe paring saksi. Dumateng sedanten punapa ingkang kula panjenengan sedaya tindakaken wonten sakinggilipun. Dinten menika kula panjenengan sedaya lenggah wonten panggenan menika mangke panggenan ingkang kula panjenengan sedaya lenggahi menika badhe dados seksi ugi. Bilih kula panjenengan sedaya kempal wonten masjid menika kangge sinau agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Menika badhe dados seksi nggih. Dumateng sedanten ingkang kula panjenengan sedaya lampahi. Dados kados pundi mahsyar ingkang wonten rikala semanten menika bumi ingkang kula panjenengan sepanggeni
ananging sampun dipun owahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan kados pundi rikala semanten sedanten tiyang menika badhe dipun bangkitaken wonten keadaan ingkang maneka warna. Kados pundi tiyang-tiyang kafir menika mangke badhe dipun bangkitaken wonten kondisi piyambakipun mlampah menika kanthi wajahipun. Jadi berjalan dengan wajahnya. Menika tiyang-tiyang kafir. Sehingga rikala semanten para sahabat rikala mireng kabar berita menika, piyambakipun sami tanglet dumateng Rasulullah. Wonten setunggalipun riwayat haddatsana Anas bin Malik radhiyallahu an sampun paring berita dumateng kami, kata Anas bin Malik nggih radhiyallahu an, anna rajulan qala bilih sak temenipun wonten setunggalipun tiyang jaler ingkang piyambakipun tanglet dumateng Rasulullah, ya Nabi Allah, kaifa yuhsyarul kafiru ala wajhihi, wahai Nabi Allah, kados pundi tiang-tiang kafir menika mangke badhe dipun kempalaken wonten kondisi piyambakipun menika dipun jungkir balikaken melampah wonten sainggilipun wajahipun. Nah tiyang muen wastani kualat. Turunipun kualat menika berjalan di atas wajahipun menika. Mireng kados mekaten Rasulullah jawab, qala alaisal ladzi amsahu ala rijlaini fid dunya qadiran ala ayyumsiyahu ala wajhihi yaumal qiyamah. Qala Qatadah bala wa izzati rabbina. Mireng kados mekaten pitangletan kala wau Rasulullah jawab, bukankah zat yang menjadikan bisa berjalan dengan kedua kakinya di dunia, maka dia bisa menjadikannya berjalan di atas wajahnya pada hari kiamat. Dados kula panjenengan sesak menika saged mlampah wonten sainggilipun kaki nggih, sikil menika amargi kuasanipun Allah. Sak mangke Allah badhe nglampahaken tiyang kafir menika wonten sainggil wajahipun menika nggih perkawis ingkang gampil kagemipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing dinten kiamat. Mireng kados mekaten Qatadah ngendika, benar Maha Kuasa Rabb kami. Menika hadis riwayat Bukhari. Menika keadaanipun tiang-tiang kafir rikala piyambakipun dipun kempalaken wonten ing mahsyar. Lajeng kados pundi keadaanipun tiang-tiang mukmin, tiang-tiang ingkang takwa wonten ing mahsyar rikala semanten. Mila kados pundi Allah Subhanahu wa taala piyambakipun mulyakaken tiang-tiang mukmin menika, tiang-tiang ingkang takwa kala wau kanthi dipun ketinggalaken amal-amal solehipun ingkang dipun tindakaken rikala gesang wonten ing alam donya. Contonipun tiang-tiang ingkang rikala gesangipun wonten donya piyambakipun sedo wonten sainggilipun margi rikala piyambakipun memperjuangaken agamanipun Allah, piyambakipun mati syahid. Kados pundi rikala semanten badhe dipun ketinggalaken piyambakipun menika badhe dumugi wonten ing mahsyar menika mangke kanthi keadaan berlumuran darah. Nanging getihipun kala wau ambunipun wangi kados minyak kasturi.
Lan menika dipun persani kalian sedanten menungso ingkang kempal. Wiwit menungso ingkang paling awal ngantos paling akhir menika kempal dados setunggal. Malah mangke dipun sebataken boten namung menungso ingkang mangke badhe dipun kempalaken menika termasuk kewan menika. Sanajan kewan rikala mangke dipun kempalaken menika badhe dipun tegakaken kisos. Sasampunipun kisos menika mangke dipun tegakaken ceritanipun kewan menika rampung dumugi wonten mriku. Kewan boten badhe lajengaken peristiwa-peristiwa salajengipun benten kalian menungso amargi sasampunipun kisos menika dipun tegakaken wonten ing kalanganipun kewan kala wau ngantos wonten hadis menika mungkin dipun sebataken kados pun di kaadaanipun wedhus ingkang rikala wonten donya piyambakipun tumindak dolim dumateng wedhus-wedhus ingkang boten kagungan sungu. Dados wedhus ingkang kagungan sungu menika rikala wonten donya kan menangan menika. Bijiki wedhus-wedhus ingkang boten kagungan sungu. Kados pun dimangke rikala kisos sungunipun wedhus rikala wonten donya menika ingkang dipun ginakaken kangge bijiki nggih. Wedhus-wedhus ingkang boten kagungan sungu kala dipun pindah, Pak. Wonten wedhus ingkang boten kagungan sungu supados bales. Sedanten menika kangge nedahaken kados pundi adilipun Allah Subhanahu wa taala. Sanajan wonten ing kewan kemawon keadilan menika dipun tegakaken rikala semanten. Namung menggih wonten ing kalanganipun kewan kados pundi saksampunipun prastawa menika lajeng kewan kala wau dados lemah pun rampung urusan sehingga rikala tiyang kafir mirsani keadaan ingkang kados mekaten piyambakipun ngendika ya laitani kuntu turaba menika ngendikanipun tiyang kafir alangkah baiknya kalau aku jadi tanah saja pun rampung urusanipun. Nanging kagemipun menungso menika dereng rampung. Tasih wonten prastawa-prastawa ingkang badhe dipun adepi ngantos akhiripun mangke piyambakipun mlebet wonten swarga utawi mlebet wonten neraka menika. Menika bentenipun antawisipun menungso kalian kewan menika. Terus kados pundi rikala semanten menika setunggalipun contoh tiang-tiang ingkang piyambakipun mati syahid menika dipun ketinggalaken kanthi wujud ingkang berlumuran getih ingkang getihipun wangi sehingga Rasulullah paring dawuh walladzi nafsi biyadihi la yuklamu ahadun fi sabilillah wallahu a'lamu biman yuklamu fi sabilihi illa jaa yaumal qiyamati wal launu launu dam warihu rihul misk. Menika setunggalipun hadis sahih nggih ingkang dipun riwayataken kalian Imam Bukhari. Rasulullah paring dawuh demi zat yang jiwaku berada di tangannya. Tidaklah seorang terluka di jalan Allah. Dan Allah yang paling tahu siapa yang terluka di jalannya. Kecuali dia akan datang pada hari kiamat dalam keadaan bercucuran darah pada lukanya. Dan wanginya sumerbak minyak kasturi. Lan menika kalau mau kita aturaken sedanten tiyang mangertosi menika. Contoh sanesipun malih setunggalipun kamulyan ingkang Allah paringaken dumateng tiang-tiang ingkang takwa, dumateng tiang-tiang ingkang mukmin menika. Inggih menika tiang-tiang ingkang piyambakipun nindakaken poso
rikala gesang wonten ing alam donya. Tiang-tiang ahli saum nggih. Kados pundi piyambakipun badhe angsal setunggalipun kamulyan dipun ketinggalaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Kados pundi bau mulutipun menika wangi. Rasulullah paring dawuh, fawalladzi nafsu Muhammadin biyadihi, demi zat yang jiwa Muhammad berada di tangannya, lahul fatu famis shaimi atyabu indallah min rihil misk. Sesungguhnya bau mulut orang yang berpuasa itu lebih wangi di sisi Allah daripada wanginya minyak kasturi. Menika saged dipun ambu mangke wanginipun menika. Menika kangge mulyakaken tiang-tiang ingkang rikala gesangipun piyambakipun asring poso. Dados kados pundi para ulama jelasaken ambunipun wangi kala wau menika mangke saged dipun ambu kalian tiang-tiang rikala dinten kiamat rikala dipun kempalaken sedanten menungso kala wau. Sehingga piyambakipun dipun kenal menika ahli poso. Menika ahli poso menika. Sanesipun malih setunggalipun kamulyan ingkang Allah paringaken dumateng para muadzin. Para muadzin, Mbak. Rasulullah paring dawuh al muadzzinuna atwalun nasi a'naqan yaumal qiyamah. Terus para muadzin menika manggih tiyang ingkang paling dawa gulunipun wonten ing dinten kiamat. Dawanipun gulu kala wau menika setunggalipun kamulyan ingkang Allah paringaken. Menika boten awon nggih. Rikala semanten. Nanging menika setunggalipun kamulyan ingkang Allah paringaken gara-gara piyambakipun menika nginggilaken asmanipun Allah rikala gesang. Piyambakipun manggil tiang-tiang supados nindakaken salat menika. Sehingga kados pundi Allah mulyakaken kanthi kala wau gulunipun dados inggil gara-gara piyambakipun nginggilaken asmanipun Allah. Piyambakipun adzan menika nginggilaken asmanipun Allah menika. Allahu akbar, Allahu akbar. Balesan ingkang Allah paringaken rikala semanten piyambakipun badhe dipun inggilaken sehingga dipun tingali sedanten tiyang menika mirsani. Ini ahli adzan. Amargi kala wau rata panggenanipun kala wau. Tiang-tiang ingkang inggil menika dipun kenal kalian sedanten tiang ingkang kepal ini ahli adzan ketika di dunia menika. Terus tunggalipun amalan ingkang luar biasa Pak menika. Para muadzin menika. Rikala sanesipun mungkin tasih tilem, piyambakipun pun tindak masjid, Pak. Mungkin imamipun gitu saya wonten dalem. Si muadzin pun langkung rumiyin tindak masjid mengumandangkan ya, nginggelaken naminipun Allah Subhanahu wa taala ajak-ajak kaum muslimin nindakaken salat hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah. Insyaallah muadzin menika setunggalipun kemuliaan ingkang Allah paringaken. Semanten ugi tiang-tiang ingkang piyambakipun nindakaken amal-amal kesaenan, amal-amal soleh rikala gesangipun kados pundi Allah ketinggalaken rikala semanten ingkang piyambakipun menika manggih langkung inggil keutamaanipun dipun bandingaken kalian sanesipun ngantos wonten setunggalipun riwayat ugi kados pundi sak mangke Allah wonten ing mahsyar menika badhe madosi
tiang-tiang ingkang piyambakipun menika saling mencintai karena Allah. Mugi-mugi kula panjenengan termasuk golongan menika amargi termasuk wonten enjang menika kula panjenengan kempal wonten mriki menika mboten amargi kadonyan. Nanging sedanten kalawa amargi tresna dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tiang-tiang ingkang piyambakipun saling mencintai, kumpul karena Allah, berpisah karena Allah. Kados pundi setunggalipun kamulyan badhe Allah paringaken. Lantos wonten setunggalipun hadis menika hadis qudsi. Allah ingkang paring dawuh. Kados pundi Rasulullah paring dawuh, Allah Subhanahu wa taala berfirman. Terus ngendikanipun Rasulullah, innallaha yaqulu yaumal qiyamah. Sesungguhnya Allah berfirman pada hari kiamat, ainal mutahabuna bijalali. Al yauma udillahum fid dilli yauma la dilla illa dilli. Terus menika ngendikanipun Allah rikala semanten, mana orang-orang yang saling mencintai karena keagunganku. Dipun padosi kalian Allah menika. Tiang-tiang ingkang piyambakipun rikala gesang saling mencintai karena Allah. Maka Allah berfirman, hari ini ku naungi mereka. Di mana tidak ada naungan pada hari ini selain naunganku. Terus tiang-tiang ingkang piyambakipun saling mencintai, menambung persaudaraan. Menika mboten amargi kadonyan. Nanging amargi Allah, amargi akhirat nggih. Kados pundi rikala semanten badhe dipun mulyakaken Allah kanthi dipun padosi, ingkang madosi Allah. Cobi setunggalipun kamulyan ingkang ageng menika. Tiang-tiang ingkang piyambakipun rikala menjalin hubungan menika ikhlas amargi pados ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Kados pundi tiang-tiang ingkang kados mekaten menika badhe dipun angkat nggih. Dipun mulyakaken sehingga piyambakipun termasuk golonganipun tiang-tiang ingkang pesohor menika. Terkenal amargi ingkang madosi Allah Subhanahu wa taala. Lah kosok wangsulipun tiang-tiang ingkang piyambakipun rikala gesangipun wonten ing alam donya menika tumindak dosa, tumindak maksiat. Kados pundi rikala semanten Allah nggih badhe ketinggalaken menika. Dipun asoraken, dipun dipermalukan menika. Supados isinan menika kados rikala semanten menika. Contonipun tiang-tiang ingkang piyambakipun rikala gesangipun remen ngapusi para pendusta, para pengkhianat. Kados pundi Rasulullah paring dawuh likulli ghadirin liwaun yaumal qiyamati yu'rafu bihi. Dados saben-saben pengkhianat menika manggih badhe dipun paringi gendera, Pak. Liwak nih, sebagai tanda pengkhianatannya pada hari kiamat, sebagai tanda pengenalnya. Terus mengih tiang-tiang ingkang rikala gesangipun piyambakipun menika suka berdusta, berkhianat, dikasih amanah tapi dia berkhianat misalnya. Kados pundi dipun paringi gendera, Pak. Sehingga tiang-tiang nggih mirsani menika. Piyambakipun nyekel gendera-gendera kala wau. Menika hadis riwayat Bukhari. Sehingga piyambakipun dipun kenal sebagai seorang pengkhianat. Semanten ugi mangke dipun sebataken wonten tiang-tiang ingkang rikala gesangipun piyambakipun remen nyenyuwun nggih. Meminta-minta.
Lan menika dipun dadosaken profesi. Padahal piyambakipun sehat kuat nggih. Nanging piyambakipun ngasoraken kanthi minta-minta kala wau. Kados pundi sakmangke badhe dipun ketinggalaken rikala wonten ing mahsyar menika, wonten ing dinten kiamat piyambakipun menika badhe wonten setunggalipun keadaan kados ingkang dipun ngendikaken Rasulullah, la tazalul mas'alatu bi ahadikum hatta yalqallaha wa laisa fi wajhihi mus'atu lahmin. Tidaklah salah seorang dari kalian yang terus-menerus meminta-minta. Dados sepindah malih menika dipun dadosaken profesi, Pak. Amargi memang pekerjaan menika nggih radi menjanjikan, Pak. Ya. Boten pati rekaos hasilipun kathah. Para petani menika wiwit enjang ngantos siang ngantos sonten kadang-kadang kerja nggih. Panas-panas, Pak. Ngantos kulitipun cemeng menika bayaranipun pinten? 700.000 misalnya. Pol-polipun 150 misalnya. Menika sedinten menika. Lah itu para peminta-minta menika, Pak. Saben menit misalipun wonten bangjo misalipun ya. Menika misalipun ingkang maringi saking kathah mobil motor kala wau maringi setunggal kemawon, 7.000 kemawon. Ya. Misalnya menika saben menit menika setunggal jam pun pinten? Swidak. Menika menawi namung setunggal tiyang ingkang maringi. Lah menawi piyambakipun kerja 8 jam. 8 ping 6 Pak pinten menika? 1.200 meh gangsal 100.000, Pak. Lah kan sangat menjanjikan menika. Pegawai-pegawai kantoran kalah menika. Ya. Menika kita pendet ingkang paling alit lho menika 7.000 kemawon. Kan lampu menika saben menit menika malih menika. Ijo dados abang menika. Las kados pun diwonten ing hadis kalau dipun sebataken tidaklah salah seorang dari kalian yang terus meminta-minta kecuali kelak di hari kiamat dia akan menemui Allah dalam keadaan tidak memiliki sepotong daging pun di wajahnya. Dados wajahipun boten kagungan daging. Sehingga dipun persani sedanten tiyang menika. Dipun persani kalian sedanten tiyang padahal kados pun piyambakipun menika kiat. Sehat. Kejawi memang keadaanipun boten memungkinkan. Kejawi harus meminta misalnya. Terus kados pun tiang-tiang ingkang kados mekaten menika badhe dipun isin-isinaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Contoh sanesipun malih tiang-tiang rikala gesangipun piyambakipun menika sombong. Mungkin amargi bondonipun, mungkin amargi jabatanipun, amargi kesombongan menika saged dipun sebabaken pinten-pinten perkawis menika amargi bondonipun saged, amargi jabatanipun saged, amargi nasabipun keturunanipun nggih saged. Sehingga piyambakipun rumaos paling ageng. Dadosaken piyambakipun sombong wonten ing donya. Rumaos piyambakipun ingkang paling inggil. Maka kados pundi piyambakipun badhe angsal walesan saking Allah Subhanahu wa taala rikala semanten piyambakipun badhe dipun wujudaken
menungso ingkang gedhenipun sak gedhenipun semut. Terus dipun alitaken nggih kalian Allah Subhanahu wa taala wonten rikala semanten sehingga Rasulullah paring dawuh yuhsyarul mutakabbiruna yaumal qiyamati amsalad darri fi syuwarir rijal yakshahumud dullu min kulli makan. Orang-orang yang sombong pada hari kiamat akan dibangkitkan dalam bentuk seperti semut kecil berwujud manusia. Semut ingkang alit nanging wujudipun menungso, Pak. Amargi rikala gesangipun rumaos ageng kados pundi manggih wonten ing dinten kiamat badhe dipun alitaken kalian Allah Subhanahu wa taala namung sak gedhenipun semut. Menika balesan ingkang Allah badhe paringaken. Wonten ugi sanesipun kados tiang-tiang ingkang rikala gesangipun piyambakipun menika boten adil. Contonipun ingkang misalipun tiang kakung ingkang garwanipun langkung setunggal utawi poligami. Nanging piyambakipun boten adil dumateng garwanipun. Rasulullah paring dawuh mangkanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yaumal qiyamati wasikuhu ma'il. Dados sinten tiyang ingkang kagungan garwa kalih lajeng piyambakipun menika langkung condong dumateng salah setunggalipun boten adil maksudipun. Mila kados pundi piyambakipun badhe dumugi wonten ing dinten kiamat pangkih dipun kembalaken wonten kondisi badanipun menika miring, sengleh setunggal menika. Dados boten rata nggih. Sehingga rikala mlampah tiang-tiang mirsani menika. Dados menika sedanten contoh-contoh nggih. Ingkang kita aturaken kados pundi keadaan wonten ing mahsyar sakmangke. Allah badhe ngetingalaken sedanten punapa ingkang kula panjenengan sedaya tindakaken. Wonten tiang-tiang ingkang badhe dipun mulyakaken lan wonten ugi tiang-tiang ingkang badhe dipun asoraken rikala semanten. Lan rikala semanten kados pundi srengenge menika dipun andhapaken dipun caketaken wonten sakinggilipun menungso kala wau jarakipun kantun setunggal mil. Mil menika jarak kirang langkung 1,6 kilometer menika setunggal mil. 1,6 kurang sedikit itu ya. Itu 1 mil. Wonten ugi ingkang jelasaken mil menika alat kangge celak mripat menika. Terus ibu-ibu rikala celakan menika wonten kados menapa nggih lidi menika ingkang dipun olesaken menika naminipun nggih mil. Ya. Apakah itu mil jarak 1,6 atau mil menika alat kangge celak mripat kala wau menika jarak ingkang dekat, Pak. Rikala dipun bandingaken kalian jarak srengenge kalian bumi sak menika. Jarak matahari kalian bumi sak menika 150 yuta kilometer. 150 yuta. Menika panasipun saged kula panjenengan jaraosaken. Sak menika menawi wonten ing siang, Pak. Kula panjenengan Jawa wonten Jawi saged ngraosaken menika masyaallah panasipun luar biasa. Kados pundi rikala manggih srengenge dipun andhapaken kantun tinggal jarak setunggal mil. Sehingga Rasulullah paring dawuh tutna syamsu yaumal qiyamati minal khalqi hatta takuna minhum kamikdari mil. Fayakunun nasu ala qadri a'malihim fil araq. Faminhum man yakunu ila ka'baihi wa minhum man yakunu ila rukbataihi wa minhum man yakunu ila haqwaihi wa minhum
man yuljimuhul araku iljaman. Terus kados pundi wonten ing dinten kiamat srengenge badhe dipun caketaken kalian menungso kantun jarakipun 1 mil. Lajeng para menungso kala wau bercucuran keringatipun menika jungguh kalian amal perbuatanipun. Wonten tiang-tiang ingkang keringetipun menika dumugi polokipun, wonten ingkang dumugi dengkulipun, wonten ingkang dumugi perutipun, wetengipun, wonten ingkang dumugi gulunipun, lan wonten ugi ingkang klelep kalian keringetipun. Keringet. Ya. Menika saged nglelepaken tiang menika. Saking panasipun amargi srengenge ingkang kala caket kala wau. Ananging rikala semanten wonten tiang-tiang ingkang sakmangke badhe angsal iup-iupan. Panas ingkang kados mekaten mangke menika wonten tiang-tiang ingkang angsal perlindungan saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang boten wonten perlindungan rikala semanten kejawi perlindunganipun Allah Subhanahu wa taala. Antawisipun tiang-tiang ingkang piyambakipun sedekah. Sehingga Rasulullah paring dawuh kullu mri'in fi dhilli shadaqatihi hatta yufsala bainan nas. Tentu saben-saben tiang menika badhe angsal ya, utawi badhe berada di bawah naungan dari sedekahnya. Tentu sedekah kula panjenengan sedaya menika saged dados naungan perlindungan saking panasipun keadaan rikala semanten. Hingga perkara di antara manusia diputuskan. Wonten malih hadis sanesipun golongan tiang-tiang ingkang badhe angsal naungan saking Allah kados wonten ing hadis 7 golongan ingkang asring kula panjenengan mirengaken. Sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluh. Wonten 7 golongan tiang ingkang badhe angsal naungan saking Allah wonten setunggalipun dinten rikala boten wonten naungan kejawi naunganipun Allah. Sinten 7 golongan kala wau sepindah imamun adilun. Pemimpin ingkang adil. Insyaallah pemimpin ingkang adil. Lajeng nomor kalih wasyabun nasya'a fi ibadatillah. Kaneman ingkang piyambakipun sregep semangat anggenipun nindakaken ibadah dumateng Allah. Pemuda. Jadi kalau ada pemuda rajin ibadah, Masya Allah, luar biasa itu. Ya. Wonten kaneman sabanipun menika masjid. Sabanipun wonten ing majelis-majelis taklim, Masya Allah. Ya. Luar biasa. Sak menika nawi wonten lare nem menika kok sregep wonten masjid menika kadosipun boten patut ya. Nanging kok tesih wonten masyaallah. Menika termasuk golongan tiang-tiang ingkang badhe angsal naungan saking Allah. Lajeng nomor 3 rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Tiang jaler ingkang manahipun menika gumantung wonten masjid. Maksudipun manahipun gumantung wonten masjid para ulama mangkin jelasaken menika tiang-tiang ingkang tansah kemutan masjid. Maksudipun kemutan nindakaken salat jamaah. Seorang laki-laki yang hatinya senantiasa terkait dengan masjid. Terus piyambakipun beraktivitas wonten ingkang tani makarya kerja wonten sawah, wonten tiang ingkang dagang wonten pasar, menika namung nenggo wekdal salat. Begitu dia dengar kumandang adzan, dia tinggalkan. Dia berangkat ke masjid,
Menika tiang-tiang ingkang manahipun gumantung kalian masjid. Boten berarti piyambakipun terus-terusan boten masjid boten. Nanging rikala dipun panggil kalian Allah Subhanahu wa taala, kados pundi piyambakipun menyambut panggilan tadi. Lajeng kang nomor sekawan, wa rajulani tahaba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Dua orang laki-laki. Lah tentunipun nggih mboten namung laki-laki. Amargi dalil menika mangke rikala dipun sebat kados mekaten, yang ekstrem menika nggih mlebet wonten ing dalil kala wau. Kados misalipun thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin, dalil menika misalipun. Menuntut ilmu itu wajib bagi seorang muslim laki-laki. Menika bukan berarti tiang ekstrem boten nggih. Amargi ingkang sahih dalil menika dumugi mriki, boten wonten tambahanipun wa muslimatin. Ingkang asring kadang-kadang kula panjenengan sumireng thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Dipun tambahi kados mekaten padahal dalil ingkang sahih wa thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Boten wonten tambahan muslimatin. Nanging maknanipun menika boten dipun sebut muslimah, menika pun mlebet wonten mriki. Kathah mangke dalil-dalil ingkang kados mekaten menika. Lah, dados tiyang kalih ingkang piyambakipun saling mencintai karena Allah, kumpul karenanya karena Allah, berpisahnya pun juga karena Allah. Lajeng ingkang salajengipun malih wa rajulun da'athu imra'atun datu mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah. Jadi seorang laki-laki yang dia itu dirayu oleh seorang wanita yang dia memiliki kedudukan, kemudian juga memiliki kecantikan, tetapi dia mengatakan sesungguhnya aku takut kepada Allah. Kados Nabi Yusuf. Lajeng ingkang nomor 6 wa rajulun tasaddaqa bi shadaqatin fa ahfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Inggih menika setunggalipun tiyang ingkang piyambakipun sedekah kanthi sesideman, kanthi dedelian, ngantos tangan kirinipun boten mangertosi punapa ingkang dipun sedekahaken tangan kananipun. Padahal naminipun tangan menika wonten pundi panggenan menika mesti sesarengan menika. Boten mungkin kula panjenengan so kesah tangan kirinipun dipun tilar wonten griya. Nanging kados pundi ngantos Rasulullah paring penjelasan tangan kanannya bersedekah, tangan kiri nggak tahu. Artosipun menika tiyang ingkang paling caket kemawon boten mangertos garwanipun misalnya. Terkadang wonten mangke amal-amal ingkang menika kula panjenengan selampahi boten wonten ingkang mangertosi kejawi Allah. Jadi ada amalan-amalan rahasia. Nate kita aturaken wonten setunggalipun tiyang soleh ingkang piyambakipun nindakaken poso. Menika ngantos sekawan doso taun boten wonten ingkang mangertosi termasuk garwanipun. Maksudipun poso sunah nih. Ya, poso sunnah. Nah ingkang wajib ya menika kan syiar memang. Ya. Salat menika dipun ketinggalaken, salat wajib maksudipun. Nah ingkang salat sunnah rikala dipun tindakaken boten dipun persani tiyang tentunipun langkung sae sehingga kenging menapa salat sunnah menika langkung utami dipun tindakaken wonten griya. Kejawi memang sulat-sulat ingkang sunah ingkang katindakaken wonten masjid kados tahiyatul masjid. Utawi salat-salat sunah sanesipun ingkang memang dipun lampahi dipun tindakaken wonten masjid. Nanging secara umum salat sunah menika langkung sae dipun tindakaken wonten dalem. Amargi langkung ikhlas Pak, boten wonten ingkang mirsani. Semanten ugi sedekah. Kejawi sedekah ingkang wajib. Sedekah ingkang wajib menika zakat.
Menika dipun ketinggalaken amargi menika termasuk syiar. Supados tiang-tiang menika sami nindakaken. Nanging sedekah-sedekah yang sunnah sehingga kados pundi ngantos wonten para salaf kala rumiyin ingkang piyambakipun sedekah boten wonten ingkang mangertosi kejawi sasampunipun sedo, Pak. Wonten ing kota Madinah menika kados pundi rikala ya. Zainal Abidin nggih. Menika piyambakipun sedo sedanten griya-griya ingkang biasanipun angsal sedekah nggih wonten ngajeng lawangipun menika wonten bahan pokok makanan menika mandeg, Pak. Lan menika dipun mangertosi akhiripun bilih ingkang nindakaken piyambakipun menika. Piyambakipun rikala dalu menika manggul gandum menika ngantos rikala dipun suceni menika kados pundi pundakipun menika ngapal, Pak, warna hitam menika. Tiang-tiang nembe mangertos menika. Semanten kalau wau kisah ingkang sekawan doso tahun poso mboten wonten ingkang mangertosi amargi rikala saben dinten piyambakipun kesah wonten ing peken nggih. Menika piyambakipun saking dalem nyuwun sangu garwanipun. Beto rantang nggih. Isinipun dedaharan kangge sarapan. Mungkin tiang menika menggalih ngantos garwanipun sarapanipun wonten peken menika. Nanging rikala mlampah wonten dalan dedaharan kala dipun paringaken tiyang. Wangsul sonten menika piyambakipun buka. Terus tiang-tiang ingkang ngertos menika teng peken beto rantang menika berarti kan boten poso. Ya. Rikala wangsul piyambakipun dahar kala buka insyaallah. Ngantos keadaanipun kados mekaten lan kathah kisah-kisah saking para salaf kala rumiyin. Tiang-tiang saleh kala rumiyin kados pun piyambakipun ndelikaken amal-amal saenipun. Jadi tidak harus semua amalan menika mangke dipun ketinggalaken. Kados pundi mengke wonten amalan-amalan ingkang sakmangke menika saged kula panjenengan so andhalaken. Wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang kula panjenengan so tindakaken boten wonten ingkang mangertosi kejawi Allah Subhanahu wa taala. Lajeng sanesipun kelompok sanesipun malih inggih menika rajulun dzakarallahu khalian fafadat ainah. Tentu seseorang yang dia berzikir kepada Allah, ingat kepada Allah ketika sendirian, air matanya bercucuran, nangis menika rikala piyambakan. Boten wonten ngajengipun kamera, Pak. Kan wonten tiang-tiang ingkang pinter nangis rikala piyambakipun menika seneng ya. Utawi kosok wangsulipun itu karena di depan kamera. Tetapi orang-orang yang dia itu nangisnya itu ketika sendirian, ketika malam gelap nggak ada orang yang tahu, dia bangun, dia menangis di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tiang-tiang ingkang kados mekaten menika mangke ingkang badhe angsal naungan saking Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing setunggalipun dinten kala wau. Wonten ing mahsyar sakmangke. Lajeng kados pundi keadaan tiang-tiang rikala semanten wonten ing mahsyar menika nenggo dumuginipun Allah. Menika setunggalipun wekdal ingkang dangu. Menika kagem tiang-tiang kafir. Sehingga wonten ing ayat takrujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfasana. Malaikat-malaikat dan Jibril naik menghadap kepada Tuhan dalam sehari yang kadarnya 50.000 tahun. Menika kagem tiang-tiang kafir. Kagem tiang mukmin mengke wekdalipun sekedap menika. Menika setunggalipun kamulyan ingkang Allah paringaken dumateng tiyang mukmin menika.
Dados wonten kondisi ingkang kados mekaten sehingga mengke para menungso menika mangke badhe pados syafaat menika. Jadi seluruh manusia akhirnya mereka mendatangi Nabi Adam. Wonten setunggalipun hadis ingkang panjang mangke insyaallah wonten setunggalipun kesempatan badhe kita aturaken khusus ni syafaatul udmah. Tentu kados pundi sedanten menungso berbondong-bondong berduyun-duyun mendatangi Nabi Adam. Nyuwun supados dipun paringi syafaat supados Allah enggal-enggal memulai persidanganipun menika. Nanging kados pundi sedanten para nabi ingkang dipun dugeni saking penghulunipun pimpinanipun para nabi saking ulul asmi sedanten jawab nafsi nafsi nafsi. Aku hanya bisa ngurusi diriku sendiri. Masing-masing merasa tidak yakin, tidak percaya diri, tidak berani untuk minta kepada Allah. Rumaos piyambakipun menika sampun nindakaken setunggalipun dosa kesalahan menika. Nabi Adam menika nyebataken mengke dosa-dosa kesalahan ingkang nate dipun tindakaken. Datanglah kepada Nuh. Nabi Nuh semanten ugi. Nabi Nuh mengatakan datanglah kepada Ibrahim. Nabi Ibrahim nggih nyebataken kesalahan ingkang nate dipun tindakaken. Piyambakipun rikala gesangipun menika nate bohong dusta kaping 3. Namung kaping 3, Pak. Nabi Ibrahim. Padahal menika mboten kaitan dusta janipun. Nanti kita akan sebutkan apa yang disebutkan 3 kedustaan Nabi Ibrahim. Padahal itu dalam sebenarnya bukan satu kedustaan. Nanging kados pundi piyambakipun rumaos piyambakipun mboten percaya diri untuk minta kepada Allah. Datanglah kepada Musa. Ya. Musa pun sama, datanglah kepada Isa. Isa sama, Pak. Namun mangke Nabi sambut nyebataken dosanipun, kesalahanipun menika. Nanging piyambakipun ngendika nggih mboten percaya. Datanglah kepada Muhammad. Sehingga mangke Rasulullah menika tiyang ingkang piyambakipun nate wonten hadis menika dipun sebataken ana sayyidun nasi yaumal qiyamah. Jadi kata Rasulullah, aku kata Rasulullah adalah pemimpin manusia pada hari kiamat. Tahukah kalian kenapa? Lah itu hadis panjang tentang syafaatul udma nanti. Nanging boten saged kita aturaken amargi wekdal lan mugi-mugi saged kita aturaken wonten pembahasan sanesipun rikala kita bahas ngingi syafaatul udmah. Lajeng sak sampunipun menika mangke kados pundi sak mangke wonten haud telaga nggih wonten telaga. Ingkang sinten tiyang ingkang piyambakipun ngunjuk saking toyonipun menika boten badhe kehausan untuk selama-lamanya. Sehingga kados pundi Rasulullah nate paring dawuh, "Inni faratukum alal haud." Sesungguhnya aku menunggu kalian di telagaku kata Rasulullah. Insyaallah, Pak. Rasulullah menika badhe nenggo kula panjenengan sedaya. Sesungguhnya aku kata Rasulullah menunggu kalian di telagaku. Man marra alayya syariba. Maka siapa yang menuju kepada telagaku, dia akan minum darinya. Wa man syariba lam yatma abadan. Lan sinten tiyang ingkang ngunjuk toyonipun boten badhe kahausan untuk selama-lamanya. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi kesempatan ngunjuk saking toyonipun. Menika ingkang nate dipun tindakaken Ibnul Mubarak, Pak, rikala ngunjuk air Zam-Zam. Doa ingkang dipun suwun ya. Kados pundi piyambakipun rikala ngunjuk menika menunjukkan kados pundi Abdul Mubarak itu memiliki visioner yang jauh ke depan. Rikala kata-kataipun tiyang rikala ngunjuk air Zam-Zam ingkang dipun suwun menika kadonyan. Berilah kesehatan, sembuhkanlah penyakitku, berilah rezeki yang lancar. Rikala ngunjuk air Zam-Zam amargi air Zam-Zam termasuk mustajab, termasuk toya ingkang barokah. Ma'uz Zam-Zam ma'un mubarakun.
Air Zam-Zam menika toya ingkang berkah. Latus rifu fistikmaliha. Melo ampun leluyan rikala ginakaken toya Zam-Zam menika. Secukupnya. Rikala kula panjenengan semanggih kesempatan tindak nggih. Wonten mriku manggih saya menika umroh utawi haji kados pundi air Zam-Zam itu luar biasa. Ya. Toya ingkang berkah. Kita berdoa, nyuwun punapa ingkang dados panuwun kula. Ibnu Mubarak rikala ngunjuk menika minta kepada Allah agar dia itu tidak kehausan nanti di padang mahsyar. Ya. Dengan air ini ya, saya minta agar tidak kehausan di mahsyar nanti ketika kondisi yang tadi luar biasa tadi, panas ingkang pol-polan kalau wau. Lah menika ingkang kita aturaken wonten pepanggihan enjang menika tasih wonten wekdal sekedhik monggo menawi wonten ingkang badhe dipun aturaken dipun tangletaken wekdal kasumanggaken. Saderengipun kita akhiri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Oh nggih. Oh nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih, insyaallah. Nggih, insyaallah. Oke, di akhir insyaallah kita sebelum kita akhiri kita akan mohon kepada Allah Subhanahu wa taala mugi sedanten punapa ingkang kula panjenengan sedaya tindakaken termasuk sedekah kagem sederek kula panjenengan sedaya ingkang sakmenika nembe nandang susah nggih butuh bantuan kula panjenengan sedaya ya amargi mukmin setunggal kalian mukmin sanesipun menika kalbunyan wahid kadosta bangunan setunggal.